Nuwun. Ono apa li? Hup, aku ngerti maksudmu. Ayo mlebu. Oke, Mbah. Mesti bar putus cinta. Tuh, Mbah. Motorku bar ilang. Gak pernah putus cinta. Pernah, Mbah. Motor apa sing ilang? Motor repo 2021. Kilometernya 6.000. Velg VND. Hup, menang jangan. Wis seru aku motor ning ndi. Wis ada iki motore. Wis nang luar desa. Syaratnya apa, Bro? Apa, Bro? Mbok pikir aku adalah namu. Syaratnya iki rada angel. Soale iki montore wis ado. Kowe syatoe es krim 7 rasa, kawa-kawa 3 werna, banyu sumur 7 gon. Ambek duwite 2,5 juta. Apa? 2,5 juta? Larang men to, Mbah. Kan penting motormu balik to, Wok. Hitung-hitungannya kan selarang motormu to, Wok. Nek wis mbok siapne kabeh, tunggu 14 dina. Ning jam 12 bengi. Oh, nggih, Mbah. Siap. Loh, kok iki montore? Motorku kan repo. Kok sing teko koyo ngene. Piye to iki, Kun? Wis to, sing penting kan bentuke padha, kok malah rewel to. Wong iki lho gur beda merek tok. Loh, lah kok iki motore? Lah wong kuwe lho gur kaya aku 2,5 juta. Nek mau tambahi 10 juta maneh, entuk CB nyeni Mas Berarti kowe duk dukun, agen. Innova Solar enek ra 2019. Gampang, engko dhewe golek. Pajero bodong gelem ra we?